karo warga Mboresan Bansari kene. Pripun Pak wonten dawuh napa? Nah, wis lumayan apik iki. Pripun Pak wonten dawuh apa? Biasane medun ku langsung cuar-cuar kaya wong nyumet kembang api kae. Lah engko diseneni makane tarem dhisik kuwi nek aku ngomong sero-sero mengko didukani. Direm nek ngomong sing sopan, sing alus. Nah, ya wong ngadep piyai akeh. Piyai saka Mboresan kene iki ya sing alus, sing sopan, sing apik, ora sak penake dhewe. Kisah gaduh-gaduh kula nggih. Apa? Apa? Sagaduh-gaduh kula. Gaduh-gaduh iki panganan kaya lotek kae gaduh-gaduh. Gaduh. Nyampe. Sak nyampe. Kae geduk. Apa ya? Gaduk iki. Iki gaduk. Heeh. Oh, teki gaduk. Utek iki gaduk. Ya, maksudnya bisa-bisanya. Sebisa-bisanya. Ya. Ki Pak Siswanto kagungan damel supitan. Supitan. Anake sinten jenengane? Piye? Pak Wildan. Mas Wildan. Wildan. Mas Wildan sapa? Wildan Satrio Abimanyu. Iya. Wildan Satrio Abimanyu anake Janaka berarti ne. Nah iya anake. Bapake bagus ra, nek ra bagus ya ora wangun. Oh iki senengane kok malah nyenggol. Lho Pak Siswanto ki ora bagus ning. Sing jeneng Janaka ki aja nyanu niru baguse, ning niru sifate, sifat sing apik. Ah, sifate apa? Sifate wedokane akeh kok. Ya wegah. Wah cilaka tenan iki malah aku. Iya. Bagus ning iki ana wedokane akeh. Sing jeneng ngene, sing jeneng menehi asma anake nganggo jeneng wayang. Kowe ora kudu anake kaya misalnya dijenengi Haryo Bima. Kowe ora terus kudu wong iki gagah gedhe dhuwur kaya Bima ora. Ning sifate sing supaya ditiru karo Bima. Oh, ngaten. Nah, kaya ditiru karo bocah sing jenenge Bima mau. Ngono ya. Iya, dijenengi Abimanyu. Ya supaya sifate tiru karo Raden Abimanyu. Oh, patriotik. Patriotik, pahlawan luar biasa. Masih muda tapi pahlawan. Membela karo wong tuane. Oh iya. Nek Sena berarti kaya Werkudara ngono. Ayo adoh. Adoh dengkulmu mlocot kowe ora. Ora usah dadak gagas Sena, kuwi wis tak sampe kene nggon Bima. Bima iki padha karo Sena. Ah nek Sena iki tegese gedhe. Gedhe? Oh. Apamu sing gedhe? Untune. Untune ngletak kowe kuwi. Iya. Sena iki takono piyai sing ngerti sastra gedhe, Nugroho iki kanugrahan-kanugrahane ben gedhe. Oh, kanugrahan sing gedhe. Kabeh merpundi jeneng-jenenge dhewe-dhewe. Ngono ya. Iya. Ika kuwi mau ya ana tegese. Ika tegese apa, Pak? Ika iki satu. Iki anake bapakne mbokne mung siji Ika to. Oh, satu. Anak tunggal. Ika tunggal. Oh, ngono. Cita kuwi ana karepe. Cita-citanya setinggi langit. Ana tetembungan piyai mbiyen padha ngendikake proklamator bangsane awake dhewe ngendikake raihlah cita-citamu setinggi langit jika muda tuh akan jatuh pada bintang-bintang. Lho. Ya nek bintang-bintang. Nek medun tekan donya ya lara ya. Ya ora mesti tipone nek bintang. Kowe ora mancai tembunge proklamator lho. Oh iya nek. Ha, wong kuwi wis dadi kosakata sing apik. Betul, kita harus bercita-cita setinggi langit sejauh-jauhnya. Jika jatuh akan jatuh pada bintang-bintang. Jadi masih tinggi, masih tinggi. Ya. Terlosor. Tatin kae ya ana tegese. Apa nek tatin? Tatin ki tegese kantong gandum. Oh. Tengek jare. Apa jarene Mbak Ani artine tengek. Oh. Heeh. Tatin ki ora. Tatin ki tresna. Oh, tatin ki tresna. Lestari ki wis ngarani Handayani ki Dayanono. Dadi katresnane tatin ki Dayani. Oh iya. Waduh, berarti bojone bahagia ya nek duwe. Ya ora pati ya nek di bojone. Ya urung mesti bahagia. Nek Prastiwi apa? Prastiwi pras ki landhep, tiwi ki cangkem, dadi cangkeme landhep. Cangkeme landhep. Cangkeme landhep ora. Ayo, Elisa apa Elisa yo aku kudu ana tegese. Ayo. Elisa ki Eli kuwi jelek. Sa kuwi siji. Dadi siji-sijine sing elek ya mung aku. Ah, kene ki ngakoni kuwi.
Iya. Mangga nembang apa sa? Nembang napa-napa wonten pamundutan napa mboten? Ki sementara masih kosong. Oh, kosong, nggih. Nggih kula minangkani anu mawon sing riyen untuk tim streaming riyen nyuwun sampung wanci dalu. Dereng nate itu. Dereng nate di unekke. Nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Ya. Iku mangke.